Jaipong. Lagi Jaipong ngarep. Kedangan Mas, kedangan yo. Wis keleren. Tapi Mas yo, wah cah bagus sih mesti. Jan. Ya ya dalil terus dada itu data jreng lu ya. Iya. Tuh. Ayo Mas. Arek kicau mania. Aja kene kicone. Kicau mania. Piye to? Piye to, Be? Telek. Kenapa sih nggak selalu benar ya? Langge. TB ini ya sulit. Anjing lewat Yo nggarai iku lawanmu padha lanange. Aku wedok sing ngomong lanang ki sapa sul. Lagi jol. Milah dhewe. Bayo. Nek karo iki tombok vario tukar tambah karo bojoku wani aku iki. Lempat sehat 5 sempurna bergizi langsung lep lagi. Nduk. Kembang wae mata gunung Enak Ebe. Aku ya sing tak dang gintu tek jeleng gitu ya. Ingin, Mbak. Ada pakai deh ya. Wah, di mat-mate bar jamu iki. Mas, tak dang jeleng. Marem itu ayu kok iki ya. Kaki. Iya, Mas. Protakan piye to? Arang matane. Nang breng muni iki yang meneng ae. Kok ora Dene kan sini. Maaf, aku tadi melihat yang melok ingin ngono lho. Pergi sini. Purek ta bojoku kok iso. Kene purek lho bojoku purek iki lho. lah ping 3 wae lho Ken. Kamu gak muni piye to, Mas? Jajal kono bae. Mau wis ganti bojo lho, mau sing kae. Ganti sing aku kok gak muni iki wis. Iki kira muni kabeh. Sing muni ndi? Golek ana sing muni. Munine yo karo kono. Allah. Kok bisa ya? Kamu diam. Mbokmu nesu lho. Ora Ken. Ora. Yo mbok. Aduh, yo mbok. Dek niken maaf. Engko nek ratake kesempatan aku kok ning mobil gak dibayari, sanguku melok kono. Gak, mending aku dhewe. Waduh. Ono, wong loro jengleng ki. Gak muni. Penak kono ya Be ya. Muni ya. Lho muni.